warahmatullahi wabarakatuh. Sing jalan salam kula banter dhewe tak dongane sugih. Amin. Sing jawabe banter dhewe tak dongane mulya uripe. Amin. Sing amine banter dhewe tak dongane besok munggah swarga. Amin. Tak iki mesti batone kok gudi. Nggih.
Ini tenanan delok kaki iki lah kok malah bledek. Urung wis ngguyu ae yo. Iki sesuk. Sesuk lah kok Aja kaya ngono. Ketone kula. Aku wis kamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum semoga bapak-bapak di sini selamat menunaikan gelarnya. Ya tentunya tidak apa-apa. Ibu-ibu, bapak-bapak yang kita hormati. Mari kita. Tahu bulat goreng 500-an. Awake dhewe iki kok menanti Gus. Masyarakat Polri ini wis menanti bujang ganong kamu dan saya. Saking kerepe tanggapan awake dhewe ning kene rong taun bisa rene. Ning yo ora apa-apa, Brek. Masyarakat Polri masih yo habis hujan. Penontonnya tumplek-blek. Selain tumplek-blek, Mbah Lurahnya juga istimewa, Mbak. Mbah Lurah iku istimewa, Gus. Membuktikan masyarakat kene iki cinta budaya dan cinta apa lek ngarani budaya desa. Merepi yang berarti budaya desa kuwi nyangkene warga masyarakate. Tasakuran muga-muga disone resik dari tolak kolo. Ayam tentrem. Selain masyarakat Polri kuwi yo tumplek-blek masyarakatnya juga pabrik anak dik. Sakmono bane anake lampung kabeh kuwi. Sing anake nakal ya kuwi dik kaya iki. Oh. luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing balap salam kula banter dhewe tak dongane sugih. Amin. Sing bawape banter dhewe tak dongane mulya uripe. Amin. Sing amine banter dhewe tak dongane besok munggah swarga. Hari ini adalah hari bicara acara bersih desa. Mugi-mugi desa Kori kedepannya luwih maju, masyarakatnya ayam tentrem, murah rezeki, murah sandang, murah pangan. Amin. Luar biasa loh, Bang Lurah ini tontonan masyarakat ini jan luar biasa yos. Dan raumong ya, awake dhewe delok ning kene ya ora kok nanggap priok. Mbah Lurah memperingati iki ya nanggap kucing.
kucing pink kuwi munggah anu yene pitik jago guys nggih komplit iki ning sortera medeni bos pekele lumutan lonyu kelas ora apa-apa dek lah kuwi yo enek dik mantanku dik 4 tahun ra cedhok oh ayu dik jipel paranono parah sumpah umpah jipel putih jan oh lipene sayang belar aku ora lipenan tak jempute sih saliman Jessica 40 tahun ra cedhok mantane nah iya Pak drama ala kok minggu jebule Markona tak kira ya Allah ya tak kira ning ngarepe kuwi to ya heeh tak kira ning kuwi oh alah jebule aku tanpa ibu kuwi tanpa kuwi awake dhewe luwe kuwi mantan kuwi tukang jangan terong sing ngopeni Samboyo kuwi tukang masak ning pawon sementing guyub dukun ngene lancar rezeki kabeh yuk kita nikmati dan kita memeriahkan lagi yuk oke Mbak Lurah ini bae mayar ya modal motor kaburane 50.000 iya tak Mbak Lurah ini mayar mulai boleh koyane ya kula apa ora umum ora kaya iki Dik ora umum ora kaya Bapak Lurah Kori reokan gelem medhun dumati ning semenyenginan seniman ganongan disangoni jate dhewe rematur suwun Bapak Lamtoro itu Pak oh ya lali ya Bapak Suntoro Lamtoro kamu rasane jogone pecel apa piye Lamtoro Mbak Lurah yang luar biasa sapa wonge sing gelem sedekah marang seniman bakal rezekine ditambah maneh ya tenan ya yo ngono Pak ngono penak yo ora bangsa mirip lha iya sapa iki ora ada nggih lah nggih Pak sami seperti wis sami nggih ora umum membuktikan wong cinta budaya gelem kelangan Dik lah iya ora korek seneng wargane yo nyenengi seniwane betul akhire sakune yo diwehi jatile piro mau yo diwehi ning butuh iki mau nek sewu beda banyak Bapak Lurah Mas ya 17 Mbak jatile 18 Pak siji dhewe Pak ora siji ora tambah gimana ya siji loro telu apa tadi 17 sitae kasih kamu nih dulu ora apa kita jos iki ini pernikahan Bang Reno karo Bang Soko karo oke monggo jatil niku nggih anu niku oh nggih Barno monggo Barno monggo oke Barno budi golek ana ta terus Barno monggo Barno nyokot dhewe apa dicokot alah nyokot ini oh iki bojone sapa pembarok Mbak Sandri monggo Barno lho ngene lho wong wedok iki selain jadi istri juga bisa masak juga ngomong bocah juga adem bisa juga bener wale ya
Oke, monggo Barno. Ayo. Yo, Barno. Tambah satu. Sing jungkir balik kene to. Iya. Sing nompo kono. Dek kendos, wakil siji, loro. Terus saking bangunan Nah iya, mang satu suruh koprol. Ditambah satu suruh koprol. Dan gae Mas Ben ini. Iya toh. kok dilagi di bojoku. Oh iya memang. Ini wes. Kok bela. Kok kene kerucakan kok kerusakan. Wayangmu dulu.
akhirnya kuahin. Aku jungkir balik. Iya, aku yang jungkir balik loh. Orang jungkir balik orang di sawer ini. Barat tengah Pak Lurah 100, bunga 100. Ini Pak 300. Kok ini 100? Ini loh, Bel. Kamu itu harus kerja dulu baru kono. Kalau Pak Lurah aku repot-repot loh, Pak. Ya Allah, aku tenang ada. Bella. Niko mau Bu Camat. Oh, Bu Camat. Iki lho jeneng santen Bu Camat. Lho ayo aku lho Mas. Ayo be. Tapi beda. Bedane piye ono beda aku lanang kok. Wis kaya lanang kok iso iki lho. Lanang kok dhuwur balik. Ayo metu. Soto. Lho kok. Kene lho, Cak. Bila salah aku satu, Bu Camat 100, Pak sama Pak Camat 100. Monggo Pak, mriki monggo. Oke, siap deh. Yo, kita tampilkan Bila nyokot terok. Ayo. Langsung nyokot terok. Yo. Bu Camat monggo tebriki, tanpa tebriki. Iya lali. Bella. Bu Camat kalian Bapak Lurah ini kok pengen ngertos satu ning jenengan bareng mriki. Lah apa iya? Bukan ya. Yo, jujur wae. Sing topi. Bebek, timbali barengan. Ini 100. Ini jujur balik 100.000. Biar tak dudui. Ibu Lurah baru permintaan stok. 75. Munggah ringin. Ini